itu. Terima kasih Mas Agus. Lengkong lur, lengkong.
Terima kasih Mas Agus, salam sukses selalu. Terima kasih Kak. Terima kasih Kak yang udah support live Bantaran TV. Semoga rezekinya lancar, amin amin. Gimana ya Melo? Mas aku kok libur sesasi kok saya sakarepku dhewe ngono to nek pentas nggih. Niki sinten kas Kang? Itu. Boyo sing apik adewe lho rene iki wis langganan. Lah kaya apa aku tanggapan kaget. Lah kok ora kaget iki ngopo? Lah ditengok. Oke, nduk. Kok potong arep botol. Ngopo to kok iso? Lah paling dalan iki salahmu dhewe. Makane to tanggapan nek ning adoh, tanggapan ki ya dibedakne. Niki kon banterne kok dutang-dutang apa bisu. Mati. Lah wong nyekelmi kok dutang-dutang iki kok suarane salah jero ae. Lah iya to kono diomongi ngomong lak ya iso to kowe Mas. Kurang metu Mas. Salah jero piye to? Salah jero. Suarane ning jero. Jero ngomong kono. Dalan lho. Kon banterne ngono lho gayamu kaya mudeng-mudeng ngoson. Kok potonganmu iki lho kaya kabel gron. Kaya kok ndasu. Ndasu ki lho. Awak dhewe iki satu ya satu. Satu. Ning kudune tata krama. Lho sing nyawang sapa? Masku. Masku sapa? Masku IP. Lah kok sama Masku IP iki lho? Iku tak iki kok drolku. Lah ya kowe iki lho pola sing apik wong wis dikeploki kaya ngono. Lah wis apik nyapa? Lah paling endak kowe iki nek duwe lambe iki lho nek diomongi gur nyauri ae. Aku lah atraksi dengah. Oh, lah kowe njaluk tepuk tangan ditepuk tangani.
Lah kok basa sanu ora salto. Ngono ku lho sing kok lho apa? Ya wis sangkek to gentinge lho iki. Kejebol matamu. Pola sing apik ngono lho. Tama boleh tetelan lho. Kowe dhewe ning kono laku blungan. Blungan apa? Iwak tipis-tipis. Iya dong nyoba ngono kuwi kok. Lah ora iwake tipis-tipis lak kerupuke ombo. Lah rupa yang mbok nutupi lauk sing tipis bae. Tak contoni didelok ngene iki nyambut gawe sing apik. Yo jero yo. Hei, kowe tepuk tangan ini percuma. Iki lho, Bu. Tiang loro kesetrum ae bongko iki. Ojo cekel. Nyetrum. Selesai. Tangan sosis. Tangannya keringetan Sosis berarti. kalau. Hah? Iki nek nutupi soto mau. Oh, walot. Sing maidan ya. Nyetrum. Bolahmu ngono kuwi kan. Ah, Kalau ora nyetrum. Tangannya keringetan. Ngomongin apa percaya. Ganongan bayaran urung muda-muda ya disetrum bareng. Ora pal. Ganti banyu. Kowe ngelak ta nggih? Milih sing abang ku lek rasane enak malah. Nek kono dicepai banyu kok iso duduti. Masamu kuwi kok ora totalan ya totalan lho keri iki kok. Reokan nyapa nih? Aku ya ora pengen kalah. Lho. Sopo iki? Potongane kaya ublik sentongan lho. Hei, Udah kalah barang. Nyapa? apa sontok? Kowe ora gelem kalah. Jajal uji. Ayamnya goreng isi berapa? Puteran malih mbok turun. Aku rasa seneng ngono kuwi. Wes poge. Direne. Wis balik nih. Dibalekne rene. Aku ngene iki sebagai kakak kan ngene iki ora menak ngene iki disawang wong tuwa-tuwa ora bocah keluwen. Nanti ora kok urusi iki lho iki. Yo, bayaran no. Nih, bayaran itu sudah potong. Gimana berdolas Pak duit apa Pak? Raca kalau gitu. Jelas. Ini duit bayaran.
tak didorin ya. Wong jatri bayar 275. Begitu sosis kepotong. Lha ya sing selawe iki lho iki sosis. Kalau rokok peri apa mah? Wong nek abake genah jejake genah tanggapan duketan Banyuwangi ngulon Yogyakarta. Aku ngene iki. Terima kasih bos ayam goreng. Saya tak kok. Tanggapanmu kapan? Tanggapanmu ini? Ini? Banyuwangi etan duk ngulon Jakarta. Wong ini iki ro kabeh ora iki dina iki sepi. Iki nek mayok ning. Maksudku sing buat. Moro minggu petepet lagi tanggapan ning kene iki lho. Ngono dinyang. Kowe iki mbok aja mikir ngone lho. Mikir Dhewe gawe gurune liyan ki wis dadi amal jariah. ora mikir kuwi. Nek nggih sangu besok. Tonggoku nyatane guyu gendeng kok. Lah ya sing terusne kowe. Rene iki golek duit wis. Kowe iki ngono kuwi mikir iki lho nek kalangan pondok nggih ya ampun. Kowe kira rumane tok inallah ma'as sabirin. Wong sabar ku kekasih Allah. Ora. Lah kok iso sithik-sithik mikir duit kaya aku ngene iki lho. Nyong. Apa kuwi? Pak Roni jolono Pak Roni. Kowe lek usul masalah pondok. Wong kene iki lho. Nyapa? Aku ning Ora. pondok kono. Sobat dong. 3 tahun aku ning kono buse golek aku. Gus Rahman kowe. Welcome Mbak Pesek, Mbak Pesek. Kopi-kopi Mbak Pesek. Ngene banget. Yo yo langgananku. Kok langganan? Aku sampel lah. Lu tak kira nek ngaji kok bakal sampel. Rel kan sing paling ora umum yo ning kene iki. VIP. Anu dukuh dusun. Dusun kidul kali reokan geden nekakne dadak 10 api-api ganongane kentung ponggih jatile 5 dalam rangka menika gedangnya mes 10 alhamdulillah mugi-mugi Amin. sageta ndak mateng. Lanjut. Apa tuh? Terima kasih dulur-dulur Nganjuk. Terima kasih. Iki besi desa. Lah dusun iki. Terima Kayak kasih besi Bang besi Tibang. desane. Iya tuh. Oh, desane digal. Maksudnya iki jenenge wong Jawa aja lali Jawane. Wong kudu adate. Wis kok ngono ya ampun. Iki arep suwa kudu mesti desa. Kok malah guru piye, Cek? Ora kagum Piye, Cek? aku kagum. Sudah dhewe sih. Aku iki kagum lah lambene kados gumoh kopi menika lho kok yo iso ngomongne Jawa. Ya yen wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja cetil. Masale wong dusun kene iki rumaket, Rumaket. gotong royong bersama cinta budaya, akhirnya nanggap reyek. Mas yo nek kene lingkungan Sabar, pondok sabar. tetep cinta kepada budayanya. Nek ora masyarakat kene iki sing nyenengi terus sapa meneh lah ya. Dadi apik lho niki. Menika nek nanggap reok ngeten iki keramaian seneng apa mboten? Nah, menika kula usul mengke didamel sesasi pindho mawon mboten napa-napa kula siap. Kalau YouTube, Piye kok? Pola kono. ini saya nggak sopan dari mari. Jangan nanya nih. Ini cuma ngomong. Panitia. Bukan rumahin sama berjaya. Benjo. Oke, ayo. Benjo. Lah boyo ngomong, ngomong saya mas lo. Kalau iki sepaneng kok. Udah gelap ya. Kok kaya wani lagi yo kowe iki. Terus Dena. Yo. Besok Pak, besok.
Ayo. Lah mau bocah. Jinjing kaya gombal ki iki. Kok karepe dhewe lho iki. Ayo iso balik apa ora kuwi? Lah bocah cilik samene ora ndek agak unggul. Kok ora nganggo piye? Wis masih dhisik. Lah bocah sak telon kok kaya sak lombok ya. Ya ndak kumar. Kudune yo. Oh, dhisik. Kaya tuling ngene iki ora pantes. Ora oleh cilik. Lah iki lak karepe iki yo nyoba Mbak Ayune to. Ora nyoba lho, ora oleh undang-undange yo. Lah undang-undang apa Di bawah umur. di bawah umur ora oleh ngono kuwi. Kowe bareng kok geleman lho, iki kudune karo ayah iki lho. Ayah. Potong kaya pel super tetra lho. Eh, Potong kamu kaya pel super tetra kok. lah iki rayu kok borot. Iki cara kendangan bentak. Wong nek ora kreatif yo. Jan, ayo lawal ning engko. Bojomu nggih. Bojoku yo ben apa? Alangan. Nang dadak ya oke ya. Alah ngebot koyo ning lho. Ah. Kicau. Ya karep iki goyangan jatil kuwi lho. Iya lah ngono kok iya. Gunung. Ini jadi mau lo makan nggih. Rek ayo balik. Kapan. Balik ana nek sendiri iki. Lah kok Perayaan ini toh. Mari. Mau nggak sakit kalau ini. Hei, ini nggak sakit malah keriuk. ditonton adik-adikmu lho iki. Iki ngono, kicau. Ditonton bocah cilik-cilik iki mbok sing apik. Gajah kowe. Lah nek aku yo panggah kicau. Lah nyetrum. Ngono lho. Hei, Kok malah cilik toh? kowe iki mbok aja ngono lho. Acarane apa? Bersih dusun. Ngono. Nek iso dadi menungso kuwi di apa ki diokehi syukure. Oh, Eling-eling adewe urip ning alam donya kuwi diwehi nikmat. Nek iso aja nggo kok gawe maksiat. Digawe hal-hal sing bermanfaat. Besok ben ora kena laknat. kowe mau muni piye? Ojo maksiat. Aja maksiat. Amang bae kok campur bintang mau. Aku ki kondange ganongan pondok. Iso. Iki lak pitutur. Itu tuh apa namanya mau campur bintang mau bekas tuh. Kalau sampai ning buku moro tuh. Iso. Yo, lah karep kuwi tak gawe sing debkes. Lah kowe tak payu umulan turu ratan. Aku tuh ratan yang lebih aku. Ojo isi-isi. Kowe lho kowe pitutur. Delok bocah cilik-cilik kok njajal ngono Ya acara. terus no. Bersih dusun. Lah yo wis mikir to. Ale. Salam sih. Ya oke, kok pengen latang turu kowe. Kok rono maksud iki. Rono. Rono lho halus Ustaz. Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wong dongane iki gak sakit.
akeh. Titik ning kelek ning iki basa Jawa kena digawa sampai besok. Enek nom enek tuwek dadi siji. Tangi pitutur telu. Ilmu rezeki tenaga. Lah apa to kok tegese duwe ilmu apa meneh rezeki karo tenaga Kanggo bocah sinoman. sinoman Lek duwe ilmu aja eman-eman bagi-bagi karo tanggamu. ya diwulangne Kok berbagi diulang? ilmu Sing cilik diwarisi tuwek urung karo sing tuwek bener. Oh. Pengalaman durung tentu wong pinter. iya ya cetha ngono lho iki kok rezeki nomor Rezeki loro iki kabeh ora perkara duit. Kuwi sangge duit kaya apa lek ora sedekah kuwi ya ora dadi apa-apa percuma. Lah kaya desa ngene iki duit sedekah jenenge kabeh masyarakat karo dusun iki kabeh ndelok rek guyu brukut muga-muga tahun ngajeng saged nanggep layang yo rek. amin ya rabbal alamin iki wis terbukti paling endak nyicil bakule wis kaya bakul wayangan Goyong. iki panggunge lektingan kaya dangdut Tapi susah motorku PC kowe. Amin. Enggak, susah motor. digawe meriah kok iso nomor telu tenaga Tenaga awak dhewe gak ndek duit yo urun tenaga. Siji serawung. Enek tangga kepati yo awak dhewe ndang buka dhisik. Aja sampe mau mati terus remi. iya lah ya cetha ngono lho wong dirumane anak bocah cilik-cilik iki lak kena dingge pitutur Wes iki desa iki muga-muga wong lengkong diparingi rezeki lancar. amin Sing loro ndang mari, amin sing loro mbek bojo ndang rabi. amin ya rabbal alamin iki ke apa kisah ke apike seniman kene reoke uwoke sing teko iki Oke ya bes. 10 reok Ora ganceng kan. lah kok ora lha kok ngono ki lho mbok yo melu seneng lho kowe iki Seneng apa kene sambatan seneng. kok kono nek dek gentenan dadake ki Sembarang buka mau. ya Ketoknya jero dadak wangi. Bajingan. Ya,